Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah amma ba'd. Mateng para sesepuh, bini sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang tansah kawula hormati, ugi dumateng muda tumaruna, ugi adik-adik sedaya ingkang tansah kula tresnani, mugi-mugi sedaya tansah pikantuk rahmatipun Allah taala. Alhamdulillah wonten ing sonten menika panjenengan sami saged makem malih menika menghadiri pengaosan ba'da maghrib Masjid Al-Hidayah. Wonten ing mriki kula mewakili saking panitia ugi mewakili saking takmir Masjid Al-Hidayah ngaturaken sugeng pepanggihan, sugeng lelenggahan kanthi margikanipun penggalih. Simak sesarengan pengaosan, mugi-mugi ndadosaken keberkahan, ugi panjenengan sami tansah dipun ganjar pahala ingkang ageng saking ngarsanipun Allah taala. Ugi wonten kesupen ingkang kula hormati Ustaz Muhammad Jafari BA MPD hafizahullah taala. Beliau selaku dosen Ma'had Ali Al Madinah Surakarta ingkang badhe midhangaraken pengaosan wonten ing sonten iki mangke kanthi irah-irahan inggih punika adab-adabipun dahar. Monggo mengke kita simak sarengan, mugi-mugi ndadosaken ilmu ingkang manfaat dumateng kula panjenengan sami. Saderengipun pengaosan kawiwitan, kula ngaturaken ageng panuwun kang tanpa upami jazakumullahu khairan katsiran dumateng para jamaah sekalian ingkang sampun nyengkuyung pengaosan punika. Alhamdulillah kanthi izin palelihipun Allah taala saged lumampah kanthi sae. Ugi sampun kasediaaken nggih sekedhik jajanan wonten ing meja, wonten ing Jawi mengke saged panjenengan dahar utawi asta sasampunipun pengaosan paripurna. Monggo kita simak kemawon pengaosan ingkang badhe dipun wedharaken saking Ustaz dumateng ingkang kula hormati Ustaz Muhammad Jafari BA MPD hafizahullah taala. Wekdal saha panggenan kawula sumanggaken sak cekapipun. Padahal Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukrulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bapak saha ibu para sesepuh bini sepuh ingkang winengku ing pakurmatan. Alhamdulillah wonten wekdal dalu menika panjenengan sadaya lan kula tansah pikantuk rahmat saking Allah Subhanahu wa taala saged rawuh wonten ing Masjid Al-Hidayah punika nindakaken salat maghrib kanthi berjamaah kalajengaken thalabul ilmi sesarengan kanthi sehat wal afiat. Amin ya rabbal alamin. Shalawat ugi salam tansah kunjuk dumateng junjungan Nabi ageng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi panjenengan sadaya lan kula saged istiqomah derek tuntunanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam benjing wonten ing yaumul qiyamah pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Hadirin hadirat Bapak Ibu rahimakumullah. Sampun kasebat irah-irahipun pengajian pengaosan ingkang wonten ing Masjid Al-Hidayah dalu punika. Napa niku? Adab-adabipun dahar.
Sinten mriki sing dereng dahar wae? Sampun sedanten. Alhamdulillahirabbil alamin. Pun ping 5 Mas. Alhamdulillah dahar jamaah. Punika salah satunggalipun nikmat ingkang Allah Subhanahu wa taala paringaken dumateng panjenengan sadaya lan kula awit lahir. Awit sakjeronipun wetengi ibu nggih janin bayi nika pun gadah asupan gizi angsal asupan gizi saking ibunipun. Bayi jabang bayi lahir alhamdulillah ASI gitu. Rada gede sithik nggih napa bubur, rada gede sithik TK gelem sego nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Lah nikmat dahar punika jamaah rahimakumullah nikmat ingkang ageng sanget. Wonten salah satunggaling hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaqul ibnu Adam mali mali. Bani Adam ngendikan hartaku bondoku, kae omahku, kae sawahku, duitku, mobilku. Faqila lahu malaka min malika illa ma at'amta fa'afnait. Nikmat sing bener-bener diraosaken Bani Adam panjenengan sadaya lan kula inggih punika daharan. Niku ngendikane Nabi sallallahu alaihi wasallam. Awet lahir ngantos sakniki alhamdulillah dahar terus alhamdulillah. Nah niku nikmat ingkang kedah panjenengan sadaya lan kula syukuri. Saged dahar alhamdulillah. Nggih poin penting rin saderengipun panjenengan sadaya lan kula sami-sami sinau babagan adab-adabipun dahar. Kedah syukur rumiyin alhamdulillah. Mboten sah kathah ngeluh jamaah rahimakumullah. Ibu-ibu masak bayem dinten niki bersyukur napa mboten? Syukur. Benjang masak bayem melih bersyukur napa mboten? Syukur. Seminggu masak bayam terus pripun? Alhamdulillah. Tapi lak nggih mboten nate to seminggu jangane padha terus lak mboten. Penting kudu napa? Syukur terus dinten niki alhamdulillah masak bayam lawuh tempe. Benjang masak sop lawe tahu. Alhamdulillah disyukuri terus niku. Disyukuri lawuh tempe niku disyukuri napa mboten jamaah? Disyukuri. La in syakartum la azidannakum. Janji saking Allah Subhanahu wa taala nikmat niku nek mbok syukuri bakal aku tambahi. Nggih. Sakniki tempe goreng alhamdulillah, sesuk rendang. Nggih, rendang tempe kersa. Alhamdulillah. Wis pokoke saged dahar niku alhamdulillah nikmat Allah Subhanahu wa taala nggih. Ngati mawon nek wonten tiyang dereng dahar, dereng maem. Maem niku dahar niku ngenteni diwenehi tanggane, diwenehi wong lewat ning dalan. Sing manggene teng nyuwun sewu kolong jembatan niku lho jamaah rahimakumullah. Syukur nikmat Allah Subhanahu wa taala tips trik iku gampil. Unduru ilaman asfala minkum delok sira sapa wong ning ngisore awake dhewe. Tingkat taraf ekonominipun ngandhapipun panjenengan sadaya lan kula. Fa huwa ajdaru alla tasdaru nikmatallahi alaikum. Delok wong sing ning ngisore dhewe niku marake napa? Syukur alhamdulillah sende omah. Wis duwe kendaraan alhamdulillah saged dahar. Alhamdulillah niku nikmat ingkang ageng jamaah rahimah. Nggih. Salajengipun biidznillah taala panjenengan sedaya lan kula monggo sesarengan ngaos adab-adabipun dahar. Dan niki dados rutinitas panjenengan sedaya lan kula bilih dahar punika nggih
termasuk ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Awit pun apa? Jasad punika kedah mlebet asupan gizi, hifdzun nafsi, menjaga jiwa. Lah kanthi daharan punika saged njagi kesehatan panjenengan sadaya lan kula. Nek kirang dahar napa kirang ngunjuk mawon niku lak nggih saged mumet nggih to. Mumet lemes awake mboten saged nyambet gawe. Nah niku dahar niku penting sangat jamaah rahimakumullah nggih. Adab dahar sakniki ingkang angka setunggal inggih punika ghuslul yadain. Wijik riyen saderengipun dahar menika disunnahaken wijik rumiyin, disyariataken wisuh riyen. Ya ta. Wisuh riyen. Ampun engko sesa wah enek gorengan langsung jipuk. Wijik riyen. Nah, wijik riyen. Niki kula waosaken hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis riwayat Tirmizi, Abu Dawud. Saking sahabat Salman radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikan, barakatut ta'am al-wudu qablahu. Berkahipun daharan punika wudu rumiyin saderengipun dahar. Teng lafat hadis niku malah napa? Wudu riyen. Jal niki sing jamaah semeniki sinten sing nate wudu riyen sadereng dahar? Dereng nate. Lah dereng nate nggih to. Adab nomor setunggal wis kelewat nggih. Niki arang-arang lho arep maemu yen tak wudu sik nggih to. Wis lak adem sope nggih. Nah, jamaah rahimakumullah, tafsiran para ulama wudu punika nggih diwakili kangge napa? Cuci tangan mawon nggih. Basuh tangan mawon nggih. Wijik riyen wis minim-minim napa? Wijik tok, tangane tok nggih. Saged wudu nggih alhamdulillah nggih. Saged wudu niku luar biasa sangat, tapi nggih kesuwen Mas ngarep napa germangan gorengan siji dadak wudu sik gitu. Tapi ngeten jamaah rahimakumullah, nggih panjenengan sedaya lan kula niku netepi sunah Nabi sallallahu alaihi wasallam nggih ganjarane ageng. Menghidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lah kula panjenengan sami niku ngaku umate sinten? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Napa mawon ingkang diajarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam sesaged-saged napa nggih dilakoni. Nggih. Niki angka setunggal napa wau? Basuh tangan, cuci tangan, wijik rumiyin. Nggih. Lah panjenengan sedaya kan mboten ngertos. Iki tangan iki reget apa rasane? Wis ketoke napa? Resik niki moh. Ketoke resik. Tapi nek napa dicek wis bakterine pirang-pirang niki nggih. Nah, wijik riyen sadereng dahar angka setunggal. Angka kalih maos doa. Maos doa riyen. Nah, doanipun napa jamaah rahimakumullah inggih punika maos basmalah. Nggih, paling minim niku saking hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis Aisyah radhiyallahu anha, riwayat Tirmizi, Abu Dawud, Ahmad niki hadis ingkang paling sahihipun. Idza akala ahadukum ta'aman, salah sawijining sira nek maem madang dahar falyakul bismillah. Maos napa? Bismillah. Ajeng ngunjuk bismillah. Ajeng dahar bismillah. Nggih. Fa inna siya fi awwalihi, menawa kelalen supen boten maos basmalah gage-gage leh dahar kesesa wis pokoke ketemu gelas langsung glek, ketemu sop nggih langsung sup nggih ta. Kelalen boten maos bismillah dereng donga, fal yakul wonten solusipun. Solusi nggih, solusine napa? Bismillah fi awwalihi wa akhirihi.
Bismillah fi awwalihi wa akhirihi. Dengan nama Allah di awal makan dan juga di akhir makan. Nah, ini petunjuk Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Bismillah, gitu. Lah Mas, aku tahu diajari Bu Guru, Pak Guru, Ustadzah TPA, nek Bismillah ki koyo ora ana apa nggih, ora mantep. Wonten dongane napa nika? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Punika nggih wonten hadisipun, tapi derajat hadisipun langkung sahih ingkang maos cekap basmalah mawon, bismillah mawon nggih. Ajeng panjenengan sadaya lan kula tambahi bismillah, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar nggih, monggo. Mboten dados punapa nggih. Iki ingkang nangka kalih napa wau maos doa nggih to, nyuwun doa keberkahan dumateng Allah Subhanahu wa taala supados daharan unjukan ingkang panjenengan sadaya lan kula konsumsi saged ndatengaken napa keberkahan kesehatan nggih. Salajengipun adab ingkang angka 3 al-aklu bil yadil yumna. Anggenipun dahar, anggenipun ngunjuk ngagem tangan kanan, tangan tengen. Nggih, tangan tengen. Ampun ngantos nek dahar ngunjuk tangan kiwa. Niku awon jamaah rahimakumullah nggih. Nah, hadisipun punapa? Hadis riwayat Muslim, hadis Abdullah bin Umar. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikan la yakulanna ahadun minkum bishimalihi wa la yashrabu biha. Ojo nganti sira padha nek dahar lan ngunjuk nganggo tangan kiwa. Awit menapa fa inna syaiton yakulu bisimalihi wa yashrabu biha. Mergo setan kuwi nek mangan ngombe nganggo tangan kiwa. Lho berarti nek menungso unjuk dahar nganggo tangan kiwa padha sinten? Setan. Lah ngelokke niku nggih gampil. Bocah kok nggih to napa kowe kok mangan ngombe tangan kiwa wis padha setan. Lah niki sing ngendikan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lho Mas, berarti Nabi weruh setan nek mangan tangan kiwa. Nggih sakjane wallahu taala nggih mboten nggih. Iki kan saking wahyu Allah Subhanahu wa taala nggih. Kadang niki jamaah rahimakumullah tesih wonten sing gampilke wis genah gur mangan gorengan tok, sing tengen nyekel gorengan, sing kiwa nyekel lomboke nggih to. Ampun jamaah nggih. Wonten melih mbok bilih ingkang dahar nganggo garpu nganggo sendok, sing tengen nyekel sendok, sing kiwa nyekel garpu, kabeh main lebu kabeh. Tengen kiwa oke gas. Ampun jamaah. Tengen mawon. Nek sing kiwa gur nggo ngewangi madhae iki tok mboten napa-napa. Nek diunggahke teng napa nggih? Teng napa? Mboten angsal niku. Ampun. Kados napa wau? Kados sinten? Setan. Ampun jamaah nggih. Nah iki tiyang Islam iku nggih gadahi aturan piyambak, tata cara dahar piyambak sesuai hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki angka 3 nggih. Angka sekawan jamaah rahimakumullah. Angka sekawan al-aklu bi tsalasi asabi. Dahar ngagem telung driji. Napa? Dahar ngagem telung driji. Ngeten, jempol terus napa niki? Telunjuk terus jari tengah.
Napa ya iso, Mas? Nek garingan nggih saged gitu. Nek sego lawuh tempe tok nggih saged. Sego lawuh pindang nggih saged. Lah nek jangan sop. Menapa nggih? Dipuluk ngoten saged. Mboten. Nggih. Nggih nyesuweke mawon. Lah daharane zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam nggih mbok pilih mboten wonten jangan sop, jangan napa meneh. Jangan asem, bayem nggo duduh-duduh niku nggih ta. Mboten wonten jangan gori. Lah dari Nabi sallallahu alaihi wasallam napa? Dari Nabi sallallahu alaihi wasallam kurma. Nggih, saged telung driji. Oh saged. Saged. Dari Nabi sallallahu alaihi wasallam roti kalih daging. Saged telung driji. Saged nek roti daging tesih saged sing mboten saged niku Mas jangan sop. Soto. Nggih to. Lah nggih. Tapi nek ngagem sendok telung driji saged. Saged to? Saged nek saged nggih monggo. Niku tuntunan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jamaah rahimakumullah mbok pilih wonten napa nggih omongan-omongan sing miring ngoten nggih. Wong kok melu sunah Nabi sallallahu alaihi wasallam mangan kudu telung driji. Nggih. Angeleran nggih. Nah, jamaah rahimakumullah pilih dereng saged derek tuntunan Nabi sallallahu alaihi wasallam ampun ngelek-elek. Niki bahaya. Ngelek-ngelek sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku ngelek-elek syariat Allah Subhanahu wa taala. Nek dereng saged nggih mboten sah ngelek-elek. Nggih. Dereng saged nindakake sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam nggih mendel mawon rumiyin. Ingkang paling utama niku kedah iman pilih dahar kanthi telung driji niku termasuk bagian syariat Islam tuntunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saged dilakoni nggih alhamdulillah, dereng saged nggih ampun ngelek-elek. Awit ngelek-elek sunah Nabi sallallahu alaihi wasallam niku nyuwun sewu. Saged ngantos ngedalaken tiyang punika saking Islam. Saged ngedalaken saking Islam, saged murtad jemaah. Iku bahaya. Nggih. Di wonten critanipun teng surah Taubah nika. Tiang-tiang munafik mengelek-elek Nabi sallallahu alaihi wasallam, menjelek-jelekkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, tiang-tiang munafik nika nyebat Nabi sallallahu alaihi wasallam kalian para sahabat rakus dalam makan. Terus napa melih? Paling berdusta di antara kita. Niku sing ngendikan sinten? Tiang munafikin ngecap Nabi sallallahu alaihi wasallam rakus dalam makan, paling berdusta, paling pengecut pas perang. Dan niku kleme munafikin dumateng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dipanggil kaum munafikin, dipanggil Nabi sallallahu alaihi wasallam menghadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, kaum munafikin niku ngomong, wahai Rasulullah, kuwi mau gurguyon, ora tenanan. Padahal niku sampun ngelek-elek Nabi sallallahu alaihi wasallam. La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Ora sanjaluk ngapura, kuwi wis kafir. Nggih. Ngelek-elek Nabi sallallahu alaihi wasallam, menjelek-jelekkan Nabi dan syariatnya, oh itu bisa mengeluarkan seorang dari Islam. Ini atas-atas jamaah. Nggih. Jamaah kaum muslimin wal muslimat, Bapak Ibu rahimakumullah, adab ingkang selajengipun aklul luqmatis saqithah. Mengambil upa niku nggih. Upa niku ampun ngantos diben kemawon. Jadi nek panjenengan sami kula sing dahar niku wonten sing tiba. Tibane nang jaba piring niku lho kadang. Wah, wis gen lah wis sreget ya. Nah, jamaah rahimakumullah, petunjuk Nabi, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam niku dipun dawuhi mendhet meleh.
idza saqatat luqmatu ahadikum, hadis Anas bin Malik riwayat Imam Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikan menawa pangananmu kuwi tiba nggih fal yumit anhal adza, ilangono sing reget dahar roti, lagi dahar roti terus HP-ne muni gitu salehke ucul tiba malahan, wah dijikuk melih wonten apa pasire ya wonten regetane, fal yumit anhal adza, diilangi mawon niku sing reget. Maneman ya anu roti kok ya, maneman diguak kabeh lho gur reget sithik dirasen apa dereng 5 menit gitu, maneman pendet mawon niku nggih dipendet malih diresiki bagian sing reget nggih dibuang, wal yakulha sak banjure sira padha lek padha mangan ora reget kok ya ora apa-apa dimak nggih, wala yad'ha lisyaiton, aja dibenke kuwi dadi panganan setan. Nah, jamaah rahimakumullah, nah niki petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nek dahar wonten sing dawa, wonten sing tiba, apa nggih to, apa gorengane tiba. Sing penting sih resik. Pami di napa nggih? Diumbah melih resik napa mboten niku. Jangan sop wortele tiba ngoten. Tiba siji. Maneman iki diumbah melih lak saged. Saged to? Nah, saged nggih didahar melih. Umami mboten saged nggih pun. Tapi nek tesih saged niku lak nggih maneman. Iku rezeki saking Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikan fa innakum la tadruna fi ayyi ta'amikumul barakah. Lah sira padha ora mudeng ning bagian ngendi panganan punika sing wonten berkahe. Mbuh didahar napa dereng? Mbuh sing teng piring napa sing tiba wau? Barakahe niku mboten panjenengan sadaya lan kula mangertosi sing bagian pundi. Sego sing ngendi niki? Nah niku kedah didahar sedanten. Jadi jamaah rahimakumullah mendet napa nggih sekul, mendet sayur niku sing kinten-kinten panjenengan sadaya lan kula niku saged telas. Ampun ngantos mendet wadah segone sak gunung. Jangane tambahi sakeh. Sing didahar gur sithik, gur separuh tok. Nah, ngendikane Nabi sallallahu alaihi wasallam napa? La yad'uha lisyaiton, aja mbok tinggali panganan kuwi ndak malah dipangan setan. Setan seneng jan gori, Mas. Nah nggih, lha niki ngendikane Nabi sallallahu alaihi wasallam iku alam gaib mboten panjenengan sedaya lan kula mangertosi. Nggih, iki sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam nggih. Kedah panjenengan sadaya lan kula imani ampun ngantos mboten iman ora percaya mosok sego dipangan setan gitu. Nah, jamaah rahimakumullah, adab ingkang salajengipun alla yaibat ta'am, ampun ngantos napa nggih ngelek-elek panganan, nyacat panganan. Daharan punapa kemawon ampun ngantos dicacat. Ibu-ibu leh masak sop berkurang asin tok. Bapak-bapak ampun ngantos lah sop ra enak nggih. Sop kok rasane anyep, ora nek asin-asine nggih. Lah Nabi sallallahu alaihi wasallam niku angger disuguhke daharan ma'aba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'aman qattu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam punika mboten nate nyacat daharan. Mboten nate. Nggih. Niku hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu riwayat Imam Muslim, mboten nyate nyacat. Mboten nate niku Nabi sallallahu alaihi wasallam panganan ra enak, mboten. Nggih. Inistahahu akalahu. Nek beliau panjenenganipun kersa nggih didahar. Wa illa tarakahu, nek mboten kersa nggih mboten didahar. Jadi ditingali riyen, ini cocok kados niki bismillah didahar. Nek mboten nggih pun
pun diselehke mawon napa dicaoske yang sanes. Niku petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi daharan punapa kemawon. Nggih teng griya, nggih teng kantor, nggih teng pasar, nggih teng napa nggih teng pahargyan ampun ngantos dicacat. Punika rezeki saking Allah Subhanahu wa taala. Lah nek ngelek-ngelek nyacat rezeki Allah Subhanahu wa taala otomatis nggih nglarani sinten ingkang sampun maringi. Nggih to. Ingkang sampun masak, ingkang sampun nyaosi. Rezeki niku lak saking Allah Subhanahu wa taala, berarti otomatis ingkang nyacat daharan punika boten regani nikmat Allah Subhanahu wa taala. Petunjuk Nabi wau napa? Menawi kersa nggih didahar, boten kersa nggih ditinggal. Paring kemawon tiyang sanes. Nggih, boten nyacat daharan. Nggih. Jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Adab ingkang sanesipun inggih punika dahar lan ngunjuk kanthi lelenggahan. Nggih. Sesaged-saged ampun dahar ngunjuk napa kalih mlaku-mlaku napa kalih ngadeg niku nggih boten adab Islami jamaah rahimakumullah nggih. Ugur ngombe sak glegek kowe Mas. Sesaged-saged pripun lenggah. Nggih. Walaupun para ulama menika ngendikan sakjane nggih dahar kanthi ngadeg jumeneng, ngunjuk nganti jumeneng niku sakjane nggih wallahu taala alam boten ngantos haram. Jane nggih boten dosa. Gur makruh mawon. Makruh niku artine napa? Dibenci. Boten sahih nggih nek dahar punapa kemawon ngunjuk nggih sesaged-saged napa lungguh lenggah gitu. Jadi lare-lare alit niku nggih diajari mawon le nek maem ya lenggah nek mimik lenggah diajari mawon insyaallah nggih terdidik kanthi sae saged maem mimik dahar ngunjuk kanthi lelenggahan. Nggih. Jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Selajengipun Nabi sallallahu alaihi wasallam inggih paring petunjuk bilih panjenengan sadaya lan kula dahar utawi ngunjuk niku wonten larangan ampun ngantos didamu. Gitu. Cek panas sih Mas. Ampun didamoni niku. Nggih. Lah pripun ya dikipasi. Mendet napa nggih? Kipas, dikipasi. Wis gen didemke riyen 2 menit, 3 menit insyaallah nggih rada adem. Ampun didamoni niku wonten laranganipun. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis Abu Sa'id Al-Khudri, hadis sahih. Anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha 'anil nafkhi fi syurbi. Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang seorang itu makan kemudian ditiup, didamoni, pakai panas-panase niku. Agak panas nggih pun kersane riyen. Mboten sah didamoni, mboten sah dipeksane, ora tak damu Mas, langsung tak ombe, langsung tak unjuk. Teh panas ngoten niku. Cantangen napa mboten niku? Panas. Ilate saged cantangen nggih. Ilate niku rasane napa malah mati rasa ngoten nggih. Nah jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah niku adab dalam makan dan minum ampun didamoni. Nggih para ulama yang ngendikan niku sakjane nggih hukume makruh, mboten ngantos napa haram. Nek makruh niku konsekuensine nggih mboten wonten dosa. Tapi nek terus-terusan apa ya sae, gitu.
ngaku umate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kok mboten nderek pitedhahipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Salajengipun adab pilih angger napa niku ngunjuk niku 3 kali napa nggih 3 kali glegekan ngoten nggih 3 kali cegukan nggih 3 kali minum, maksudnya itu minum 1 kali tarik nafas, 2 kali tarik nafas, yang ketiga nah napa dicontohke niki contohke nggih ngeten bismillah iku gak riyen gitu bismillah ngeten setunggal niki kalih nah 3 rada kathah ra apa-apa nah ngoten niku jamaah jadi setunggal kalih 3 kesuwen mas selak dinteni Pak Bos nggih niku pitedhae Nabi sallallahu alaihi wasallam sak serotan riyen mandeg serotan angka kalih mandeg nggih salajengipun napa serotan ketelu niku kathah mboten napa-napa. Lah niku petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaya ngono men to Mas. Lah niku pitedhae Nabi sallallahu alaihi wasallam, kesunahane Nabi sallallahu alaihi wasallam anggenipun panjenengan sedaya ngunjuk atau dahar nggih. Nggih ngunjuk niku saged nek dahar ya ping 3 repot mah nggih. Nah, petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam anggenipun panjenengan sadaya dahar utawi ngunjuk punika betul-betul menikmati boten sah kesesa anggenipun panjenengan sedaya dahar boten sah kesesa dinikmati itu rezeki dari Allah Subhanahu wa taala dinikmati betul. Wah rasane sop iki enak pol soto kuali iki enak pol jangan gori terus lawe gereh asin gitu sambel wah alhamdulillah nikmat luar biasa nggih dahar punapa kemawon ngunjuk punapa kemawon kedah dinikmati nggih alon-alon mawon ndak keselek malah repot gitu lah nggih alon-alon mawon anggen kula dahar anggen panjenengan sadaya lan kula dahar utawi unjuk mboten sah kesesa dinikmati mawon nggih jamaah kaum muslimin wal muslimat adab selajengipun punika anggen panjenengan sadaya lan kula dahar sesaged-saged daharipun kanthi berjamaah bareng-bareng. Nah, niki nggih nambah keakraban keluarga dan masyarakat. Tenggriya upami bapak ibu dahar dijak mawon putra putrinipun diajak dahar sareng-sareng ayo le nduk maem bareng-bareng. Lah niku lak menambah keharmonisan keluarga. Nek mboten ngoten bapak dahar piyambak ibu dahar piyambak anak-anak gen jikuk dhewe dan niku lah kadang mboten terkontrol bocah malah ora gelem maem namanya gelem maem gur mendete sithik tok nggih napa nek sing jikuk lawe tok segone utuh lah nek dahar sesarengan niku lak panjenengan sadaya bapak ibu saged kontrol putra putrinipun. Oh, ini porsi sampun cekap. Lawe dimaem kabeh, dintekke. Lah niku lak nambah keharmonisan keluarga. Wonten ing lingkup masyarakat nggih ngoten sami. Pas kumpulan RT, rapat RT nggih, wonten pahargyan lan sasanesipun lah niku lak nggih nambah keakraban dahar bareng gitu madang geden bareng ten nggih alhamdulillah ampun isak niki
Oh nggih. Pun insyaallah niki pun kula sebataken adab-adab kathah nggih. Nah, paling terakhir maos doa, paling minimime maos hamdalah. Alhamdulillah. Niki wonten ing Sunan Abu Dawud, hadis Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bile sampun dahar, sampun ngunjuk, Rasulullah maos donga. Paling minim-minim menapa? Alhamdulillah. Nggih. Wonten donga sing rada dawa jane nggih, alhamdulillahilladzi at'amani hadza wa razaqani min ghairi haulin minni wala quwwah, rada dawa. Sing cendhak wae Mas. Bismillah, mulai bismillah sampun rampung alhamdulillah, ampun ngantos supe jamaah. Oke, bismillah mulai rampung nggih alhamdulillah. Lah niki adab ingkang sae pitedah Nabi sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenengan sadaya lan kula insyaallah nggih saged mraktekke. Nah, ilmu niku nggih kedah dipraktekke. Nggih, niki adab keseharian yang kita itu tidak pernah lepas dari yang namanya makan dan minum. Mesti wonten dahare nggih, mesti wonten ngunjuke. Ben dinten sedinten dahare ping pinten jamaah? Sarapan, makan siang, makan malam, paling ra nggih ping 3. Alhamdulillah. Lah esuk-esuk niku kadang pun napa? Bubur rada awan sithik pecel, awan keh rolasan jangan sop nggih to. Sore cek golek sate, bar pengajian cek golek sego goreng nggih to. Oh ping pira niku kathah dereng cemilane masyaallah tabarakallah. Nggih, jamaah kaum muslimin wal muslimat bepilih mengkaten anggen kula matur babagan adab-adabipun dahar. Kathah kekiranganipun nyuwun pangapunten. Wallahu taala alam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.